Sing tak pengen ki jamu kuat. Mas. Ya, iki ra goleki. Wes. Aku mergo kowe klewer-klewer. Loh, klewer-klewer iki. Alah manukmu ki ngaceng hawane. Jamu broto wali, jamu kuning rasem, jamu kuat, jamu. Sok-sok ngene iki meh ngopo aku jan. Nganggur ana gawean. Dolan kanca-kanca wis do kerja kabeh. Cepet dino iki. Aku ki mau mimpi padahal. Dikeki nomor wong tuwa sing jaga kali. Kali gak tak catat nomere. Wah, jan lumayan ngene entuk rong-rong nomor ya. Wis jan awak lumrah kabeh. Ya jalan meh ngopo aku nih. Bulan ngaji yo paling deknen Bang Detail ya. Masnyo endi yo cah kaya. Apa marani mbok rondone. Wah aku nek mikir rondone kok yo dadi stres dhewe ra tau mesti berhasil ono kudu mikir iki. Nah, jalan ngarep omahe. Sapa ngerti cek nang njaba rayune meneh. Ra tenan sing tak karepke. Kok baratus memeni jan. Nek ngono ketok semoke aduh. Muga-muga bar ki anduke dibuka. Jebul cek kelamben aku. Polah mayan sing penting. Iki tidak ada rotan, akar pun jadi. Iki aku ora iso nuroni dek nene. Ning aku kudu njupuk jeroane. Hayalan lumayan iki. Sia. Nah, iki lah sing diomong tidak ada rotan akar pun jadi ya iki. Ora entuk wonge ning entuk jeroane. Ora masalah. Padha wae penting. Ana wong ra ya. Wah, ngomong sepi. Sik. Ya Mas Gendon. Kira-kira apa kae? Kunke kok sajake jiko jeroane rondo kae. Sampai aku rak ya. Apa malah aku sing lengket mbek dek men. Beres sih Mas. Tompo-tompo. Ngaju mikir. Penting mayan lah. Bahan khayalan wae. Wis. Ojo, Mbak Rondo. Wis didukunke iki. Duh, piye to ki? Jamu kuat,
kuat. Jamu kunir asem, jamu. Jamune Pak, jamune Bu. Jamu. Jamu Mas. Mbak. Orang Mas Gendon ora, Mbak? Gendon siapa ya Mas? Alah. Sing wonge gatel iki lho, Mbak. Orang ngerti aku Mas, aku nih kene bakul jamu. Oh, bakul jamu lah. Nggih. Iki ana jamu sing marai dhuwur, Mbak, jamu tinggi. Ora ono to Mas, anane jamu kunir asem, broto wali karo jamu kuat. Lah, aku main golek jamu tinggi. Yang cepet tinggi, Mbak. Jamu tinggi kuwi. Heeh. Tinggi sing ning kasur kuwi ning pasar akeh. Duh, malah kuwi ayo mendem aku. Ya wis, Mbak, tak golek Mas Gendon saya. Oh nggih. Itu wong kuwi wong rak cetha. Jamu. Mas Gendon kok nglakune cepet men ya? Kaya celeng Mas Gendon iki. Gara-gara Mbak Jamu kehilangan jejak aku ki. Mas Gendon ki mau njiko jeroane Mbak Rondo mek apa ya? Aja-aja mah didol ning pasar PM iki. Tapi ora mungkin, Ding. Apa mek gawa ning dukun ya? Mergone cintane tak tersampaikan. Iya. Ora jelas Mas Gendon ki. Iya to ki. Ngomongin jam 09.00 jam 10 lewat. Di sawang-sawang ketemu kok yuru ketok. Tapi jamu kuat apa sih ya nek tekoki nggo. Ya nek ana bobo mesti pengene golek sing anu pan kuat ning baduan. Nek delene kan enggak. Lah nek nyuh itu meneh anu pan golek nggo kuat sing nggo junjung. Sik enake kuat sing nganggo itik tutuk. Aja engko tak tekon karo bakule jamu. Jamu. Jamune Mas. Jamu kunir asem, jamu kuat. Kira sing tak enten-enteni ketemu esuk. Bakul jamu anyaran sing ngomongi Mas Don karo Mas Nyo iki. Betul. Jamu apa, Mbak? Jamu broto wali. Broto wali. Kunir asem. Kuat pasti nih. Nah, iki sing tak pengen ki jamu iki kuat. Ono to, Mbak? Ada. Aku meh jajal jamu kuate, Mbak E. Nggih. Iki Mas. Sakmene yo kuat tenan iki. Kuat iso kuat ngangkat empreng, kuat angkat beton. Wis iki tak jajari sih engko nek memang kuat tenan nembe tak bayar. Aduh, piye kowe kurang ajar go lunga jamuku. Tenang aku. Saiki tinggal mikir piye carane iso tak goleke wong pinter ben lengket karo aku Mbak Rondone. Yesus. Kuwi iso bahan khayalan. Tinggal tuku lotion.
emang neng di moro neng di. Ora reti mau ki mlaku. Ya katut kok ora ketemu Mas. Mayune kok celeng lakune. Jalan sing kok gendon to. Wis ngono kuwi lah Mas. Terus daripada golek-golek gendon mending kerja melu aku Mas. Kesel aku iki. Masa iki Mas Haji? Heeh. Mumpung aku ora ngojek Mas Haji. Engko pare edang wae ya ora apa. Tenan bayaran lagi. Yo, iki sing Joma gek ning luar kota. Masa Mas Haji? Heeh. Ya wis. Paling minggu ngarep lah bayarnya. Bagi loro. Wah, Ngono wae. tenang Mas Haji ya. Heeh. Aja ngapusi lho. Tenan Mas gendon kae kok ngapusi nano. gendon kene wae di aku. Bagi dua. Oke. Masuk ya. Nah, aku 50, sampai 20. Ya. Wah, aku seneng Mas Haji. Wes ora. Kode to Mas Haji. Ya, lanjutno ya. Aku tak ngiyup sih. Iya Mas Haji. Ini. Lampir meneh. Setan lho, kowe napa ning kene? Berarti yo ngopo ketemu kowe yo ketemu wae ke Paramangsawu kok setrikaan wae bolak-balik ning kono. Curiga. Lho apa kowe? Iki mbuh wae sapa ra aku kok. Oh, gonde sih. Monggo sik aku. Tani napa kowe ning kene? Wah. Dek nganu rondo kae kuwi barange rondo dijipuk kuwi. Payah kae. Lagi. Kok tiba sekolah gitu. Mas Haji. Mas Haji, Apa Mas yo? aku nemu iki Mas. Tiba sekolah gitu. Piye Mas yo? Ya iso Mas yo. Ora ngerti Mas Haji. Ki Jojo nggone Wonder Woman. Pas gek mabur tiba Mas yo. Bisa jadi Mas Haji. Wah, ngaju mak mbuti mang. Asu tenan ono ya wong kae. Mesti kok ketemu wae jan marah sial aku nang ketemu kae. Jan. Satu lah wong wis minggat. Aman. Siapa ya Mas? Ya, iki lah. Wes. Don. Lho ki panggonmu. Iki wekku. Loh, kapan behanan? Pokoknya iki ono sesuatu sing tak simpen. Wis, Eh, sampaikan tak. Jojo iki Mas Gendon jadi boti iki. Bonceng. Bencong ding. Pikirmu aku nglambe. Itu paling. Aku meh cerita akeh ora ana wektu. Intine aku butuh barang iki kanggo sesuatu lah. Wis aja kaya takon ya. Ojo percaya Oke. Mas Don, anu Mas Haji. Mas Don ini ngapusinan. Oh. Kok aku perlu soalnya sekolah mburi to. Wong njupuk Mbak Rondo. Ayo. Sapa? Iki wek sapa? Mbak Rondo Mas. Sampean iki aku perlu dunu-dunu ngono Mas. Njupuk Mbak Rondo. Aku ki pas ngono ki ameh naleni takleni sing pedhot. Kok nang sesuatu sak sadu kakek ngerti ya? Aku tak cak Wes Mas Haji. Wis Mas yo. Wes was wedian Mas. Dian. Wis. Goro-goro rak nganu kita. Iya enggak kesampean. Enggak ceritanya. sampean Mas. Oke, Dan Mas kayak Haji, gitu. Sakne aku turut berduka ya Mas ya. Iya Mas. Beneran dong. Mas Don iki patah semangat tenan ya Mas Haji ya. Wih. Padahal usaha terus ora tau ono hasilnya. Tapi ya saya tetep usaha. Prihatin kesel. aku. Iya. Prihatin. Saya stres wi. Iya Mas Haji. Nah, komanan. Yes. Karena ini Mas. Ora Mas, iku duit dari Mbak Rondo iki Mas Haji. Loh. Ngono. Iki barenge Mbak Rondo Mas Haji. Berarti dhewe nang omahe Baron Doik. Ha iya. Kandak kowe ya. Terus yo gawean kan wis rampung kan Mas Haji. Rampung wis rampung kabeh kan ya. Wis rampung Mas Haji. Ya wis. Tapi aja lali kok aku bayar aku lho Mas Haji. Ya kita asal lagi kono sik. Iya.
Kok ayu nih kok. Itu tukang jamu po artis, Mbak? Ih, bakul jamu, Mas. Oh, jamu. Iya. Jamu apa no nih? Jamu kunir asem, mau. Terus biasa. Oh, Ya, apa jamur Brotowali? wah, Broto Ali pahit. Tapi yang lebih karo kowe dadi lagi. Ya dibeli ta. Kalau jamu apa nih? Iki. Amina, Iki ana tangkur Dracula. aku Dracula. Iya. Tuh. Aku tuku nek kuwi. Tapi sijine 1000 lho. Aing 10.000 bayar. Tak tuku nih siji aku ya. Wes, nah, siji. Siji kok siji lho. Yo. Kowe sik ya. Ya. Nah, Hmm. engko sik. Wah, jadi Suroko iki. Kueris Waduh. ana nak? Kueris. Ora ana HP, Mas. Kula ki wong desa. Banking. Meneh kuwi ra ono. Jadi nganggo wesel to. Ya engko gampang bayare. Wes. Bagus sik ya. Ya. Sik ya. Iya. Sampai iso aku soalnya pengen ngantem Mbok Rondo. Wis pasti kuat kuwi. Kuat. Mumpung aku sintok anu kesempatan iki. Iso saiki ya. Iya, Betul Mas. ya. Iya. Ngomong jeneng sapa? Jenengku. Soalnya. Ya Allah. Sonya Sonya. Bojone Tarsan. Ya enggak Oh, dong. enggak toh. Oh, ya wis. Nuwun ya. Ya. Terima kasih. Won. Aduh. Pas ana Mbak Ami. Ana Mbak Rondo iki. Halo, Mbak. Nyantai, Mbak. Nyantai lo nyapu bar keselan kae gaweane wae ngono. Kasih info Mas yo. Piye napa? Mbak Rondo. Mati bro Mas Gendon. Napa? Jiko anu. Mas Haji. Jiko wadah susu. Iku biar aku. Iya. Oh ya berarti mau bener lu tak antasi kilang siji. Lah kuwi. Warnane apa Mas yo? Oh ya bener. Ndi wonge kae? Nanti Mas Iki yo. wong mau tak tutup ilang Mbak Ami. Kuwi. Aku nek kaya celeng. Lah kuwi. Lah iki terus piye aku golekine ning ndi iki? Gowo kowe apa? Itu sampean kita ke informasi. Ah. Sampean ngopahi aku Mbak Ami. Lah Lah, ngono. Ngopahi iki kudune iki yo kowe karo nggo barange, baru tak opahi. Barangnya di Mas. Barangnya nang iki yo, Mbak. Kok malah tekon aku ya aku sing tekon kowe apa ki piye sih? Mangga lo gowo Mas. Yo ora to Mas yo. Iya toh. Mau direbut Mas Gedon. Lho. Lah. Lah terus piye iki? Yo nganu golek Mas Gedon, Mbak. Lah yo gendone iki ning ndi? Iki yo. Ngerti Mbak Nang Rondo. ndi ya, Mbak Rondo? Ya wis sing gene iki. Aku tak golek Mas Gendon sik. Kowe iki Engko aja lali. apa-apa ta? Ngopahi ya. Heeh. Penting ngene yo Masnya ya. Aku nek kon ngopahi berarti kowe nggo barange rene. Mbak Rondo. Bang kuwi. Wis ayo Mas Haji, pelan-pelan. Penting ana gini nih ya. Yo gampang nek Barang kuwi. ya. Yo. Ayo masuk. Job iki, Cetok job iki. Piye iki yo? Oh. Ronce. Kowe iki ngetok. Wah, yo biasa toh. Aku mau muter-muter. Yo kangen jekan tuh ya. Lah ini kan kuwi diganggu mabuk. Lah iki kan aku ngeroki kowe. Wis piro kuwi pirang juta kuwi. Dadi duite. Iki ya atur niki meh ngedahke masalah bab kerokan 1 juta. Lah terus Sik, tenang sik. Tak belekke barang iki. lho, lha iki kok ning gone kowe. Iki mau barang iki dicolong mbek Aji karo Sinyo. Lah mau ki asal sing iki rene. Dadi kowe sing jupuk lho. Ora. Wis cah loro kae njikuk barangmu ki kowe meh dhewe-dhewe. Makane aku langsung begitu digowo tak jempuk iki weke pacarku iki. Kok jempuk barang. Lah kurang ajar kae mau ki ngomongi kowe sing jupuk. Memang cah loro kae ngono. Makane iki tak beleke nggo ijol ongkos kerokanku wingi. Iki kan lho penting daripada duit. Lah ketemu
Ya ora no. Saiki nek kowe dhewe-dhewe karo Aji karo Sinyo, budal. Kowe engko dadine malah ngeweh koyo wong edan ning pasar peterongan kae. Kan jeneng kowe. Lah makane ojo sampe edan. Kowe edan mbek aku wae ya to. Ya Allah, ya Allah. Wis pokoknya ya, berarti lunas ya. Impas. Nah saiki aku rodok pegel meneh. Lah ngapa? Ini sepira? Sepi kae. Ayo, Bareng gawe pesenane Mak Mbut sing Wah. but meneh. Nih, ini kan gerikan wis lunas. Saiki aku genten mbok urut. Kok urut-urutan. Kowe ngurut aku nuroni kowe. Kok nuroni? Aku ngurut kowe ya. Jadi kowe ngurut aku mbok urut. Kowe ngurut aku mbok urut meneh. Kan enak. Bar tekan tahun sesuk. Lah yo kuwi ya. Mumpung ora ana wong iki. Batas lunas aku ya. Jamune Mas. Jamu kunir asem, jamu soto wali, jamu kuat, jamu soto wali, jamu kunir asem, jamune Mas. Wingi kok aku ketemu gendon wae, nemoni apa iki Jal? Lah mau ki gendon nggawa behane sapa ya? Cek behane rondone kae. Tapi ya mbok Den. Ya aku ya ora mungkin. Wis lah. Nek mbok rondone sekalian mbok apem acarane wis mulai. Pokoknya aku urus rambutnya opo. Rambutnya panas. Kangkrengane. Oh meneh. Lha kok ngopo ning kene? Aku ki ya mbelekke kutange mbok Rondo sing dijupuk Aji karo Masnyo. Lah sing mbok uncalke apa? Tak uncalke mau ki tali pocong. Tai lho, aku ngerti dhewe. Iki jane mau dicolong sapa? Aji apa gendon? Aku sing nyolong tak ngerti, tapi aku ngerti ki dapurane nguncali kotang ketoke mau. Kowe nek ora ngerti aja nuduh wong. Kowe sing tak uncalke tali pocong, ngerti ra? Aku ra nuduh. Aku mergawe kowe klewer-klewer. Alah manukmu ki ngaceng hawane keruduk rondo terus. Sing lewat ki barangku, ngerti ra? Kowe ora mbok tarik. Kere petingkah. Malah emosi. Minggir ana. Di, Minggir. sik dulu aku Minggir. Hah? Sing ya. Lho Mak, iki sajane iki sing njupuk sapa? Aji apa gendon? Dan kowe diapusi. Aku ki ngerti kepergodeknen mau lho. Wak wer. Tak ingok kok biru-biru. Ya iki kotange. Emang kurang ajar kek. Ngajar njaluk bathine tok kae. Hawane manuk iki lho ngaceng kowe. Usahamu ki lho ora bakal sia-sia nek kowe arep nglumpuhke gendon. Tapi usaha mbek kowe, usaha terus. Ben lak wis Mak, ben kesel. Usahamu pediotnya denen. Apemku piye? Oh, wis tak siapke Mak. Wis Ora apem iki. payu no Mak. Allah mantelmu. Lah kowe rondo jek nom payu. Ben jiroke. Soale acarane kok sore dimulai. Ayo kes ana 3-4 dus kae mau tak totoni. Sing genah Ayo. 1000 lho. Iya. Ya. Wis tak tok kabeh. Dadi kae. Iki wis tau diapake gendon, Mbak. Ora diapake, Mak. Tenane. Nyatane wae nang mojok kono ya konangan karo kowe. Lah kan sak konanganku, lah sing rak konanganku. Ora ta. Alah ngedebres. Lah kok mau muni wis payu apemu? Payune mbek wong liya. Arang rondo kundes. Untung ketemu kowe Jon. Lah piye Mas Jon? Kesel aku. Ana apa Mas Jon? Makbut kesurupan buta ijo. Waduh, Iya iki Mas. Ngeri. apa iki Mas? Iki weton Yahmene weton malam Jumat Kliwone wetone Deknen. Ya tapi aku merono Mas Jon. Aja rono sik wis to. Saranku aja rono. Mas Jon Mas Haji. Melu aku percuma kowe ning kono ditekek kowe malan. Lah iki. Buat Mas Haji. Wis Mas Haji. melu aku. Ayo dong ayo yuk. Kok daripada DN nekake wong. Ayo, Makbut kesurupan buta. Sumpah mabuk. Awas kesurupan buta Makbut. Duh, ya apa mabuk? Mas Dani Mas. Makbut kesurupan buta. Awas Makbut kesurupan buta. Mas Haji Mas Jon. Aku tak Mas Haji.